Coy. Baku Siti. Soreo Kripto Budoyo sangkan kucu terisang karena kamu jangan suci nyewon ini tambahin pangestu nyewon tambahin pangestu bukio barbandang putro tansawinan tusuko karena hayon lebih saking sekolo lebih saking bila kales beriksa sampikolo Suryo Kripto Budoyo sirap sip teperman datang nono sabawa di malang kangkal isi rerotang datang nono sabi rono termampak buku lana sandeng ke ingin semu datang baru saya bobo coba leng wong kening papan pagelaran jawi ingin tumuju ing sanggar pamujan tunggu cuma tonton yang usia ini bakal ngomelut tunggu cuma dari papan kiblat mau pancer yang pun panggil ini di desa Bupar Tiwi ikan sedapat selapat katanya dan bebasan untuk bebahan awo sermatakan si Ponco Idri Tiwi yang mandang kucu ikrono sumber cocok menurut tegas kodanik copo kakura lumrah pupertiwi kang ati bebasan kocim setan peri pentayang putih peti tetek gedruo elo elo balas mati ayo sungkemri ibu pertiwi lora bakal tedas kundari sang popo yang sendakam selepet nutri babah kau semata kaji ponco hidri paring buku tunggu waktu saksirai sang bopo si grominal bos rosok olah nyaris
lumbang antar antar uripe kangen dengan lagu musik manung asoka bebasan sebenarnya tarik so sebenarnya kahayakan surhatnya bangkaknya tepor sama aku lan dewa dewi perwaksoro laksari lan widodoro widodari kang sami tumuju wonten ing arsa padha sigra kang nawruwi subring gara-gara gune krakah iriki si su gara-gara risah bapa sigra kang adep sing kepengin kemoro kang kebaya wonten papat-papat gelar jawi risah opo sigra awake kok parangane Gusti Anggra pesing kotor kok ya kali sing para putur kang sae pamar yo ring tansah tinebih no saking sekala tebih saking pilahi sungkemre kalis ibu sampeyan TV sore yo kereta budaya bawa nolak kok sekarang bawa nolak sun puji prek pangeran kudu kadang terus sampe kali saking sampe kalau tidak baik saking bilang Budaya.
Day. Sampun paripurna gedhe sang Bawa Muji marang Gusti Kang Prabu Kawasa wonten ing sang Gara Pamujan. Ya jalah. Sigro jumeneng wonten ing tengahing Pagelaran Agung. Ana ing senjata karo petut Kiai Saman Diman sak pujang aran gedhene. Minangka pedhere sang Bawa guna katiasane kandhane bali para putra. Kukulan daya ning petut Kiai Saman Diman repepeh. Repepeh pidane ing sodo kang lagi minggah kromo. Wah, rokok. Suryo. Krito. Budaya. Gelak wonten tengah ing madyaning Pagelaran Agung Risang Bopo. Hai Mas Sir. Yen jrondro saking mandra candhane sang Bawa Kadya Satriya ing Plongkowati Raden Angga Wijaya Bagus dereng nate Palakrama. Ngupati sarana pamrih mulyaning Bedha Jawi awit-awiti manunggalane kat mandeng pucaking grana aning jejak bumi kaping 3. Mertandakan pamit marang Ibu Pertiwi tinarima pamintane Risang Bapa gawe para putra-putra. Wah, rokok. Suryo. Lorep, lorep, sirep, sidem, permanem. Datang lo pergadeng walangkang kali sekrong-krongan datar obah samirono datar lemampah. Sideming swasono namung risang bapak ngalak jauh ngupati sarono. Ngupati wayu ning katana pujangaren kondo. Suro sudiro jading kangrat lebur dening pangastuti sopekang tumindak ning kono wah jading bakal ditemu sopekang tumindak olo. Ing kono wahyu ning bakal sirna. Sirna para golayu ketamane pecut Kiai Saman Diman sak nalika galer sak trici trici. Wah, rokok. Suryo Krita. Budhay. Baning pecut Kiai Saman Diman tuh baning bantol kadya gludruk ing mangsa 10 10 ai wakoman mas kating jumleger kating jumleger suara pecut Kiai Saman Diman ngantos medhe kahyangan salendro bawana nampalaken guru-guru ning para bidodari saking kahyangan salendro bawana nyanging sekar gandanya mangambar-ngambar angebai pagelaran Risang Bapa. Ananting senjata kang aran pecut Kiai Saman Diman den sebelah aki para putra-putra kaget lampahing para putra-putra galiah galiah kadya gajah ilang srati. Wah, rokok. Suryo Krita. Budaya. Thank you.
Atau